Enggak, Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngekel. Kuwi gawane telu. Siji budhek, loro lali, telu uyuan. Kowe kudu ngerti. Kurang-kurang tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delok nek aku. Ene. Ya iya nek Iki ene. jane iki sok. Kowe nyapa. Yo. R apa? Yo, ayo. Anu. Arek ndek kuket mau gak disebut kowe. Gondrong iki gilting iki. Sumpel dudu sumpel. Lah ke super. Wah, sumpel ya, Pak. Angel ulang. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketut. Tol. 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 Kita dulu mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Mas. Mas Jo, Mas Duajo. Mas Jok Lidik munggah nopo, Pak? Jenengan sik meriksani lembar sik nopo? Jok Lidik dulu. Nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditutne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetutne. Iki yo gampang celutak. Kula ya gak ngerti to ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kurmes. Teng mriki. Iki tanggoku asline, jalur iki tanggoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Kene iki lawak ini sing mulang kula Pak. Iki biyen maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngilan. Ora. Ngerti poso apa ora. Pangapunten. Nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Kutub. Oh diatur ki Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, Alhamdulillah. kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi. Iya. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih, Dawu. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, Lek leres. Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe zakat. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe delok sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak gon-gon. Nggih, Masuk gondrong ya ngono. pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Eh, wis Hotel kok dinding sama dak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. akhirnya tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih. Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Mumpun to, ngene to. Wis ngene. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, Bapak. nggih, nggih. Satu lagu. Ngeten, Pak. Nggih muga Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, nggih. Putu kula. iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya diujeke Nggih, muga-muga nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti di bagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge. Apa? Sembako niki Oh, Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bola. Benar. Benar. Nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep iso. Pak. Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lu kae. Matuk aku kok tidak tiba. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Kendang-kendang Iya, rene. kok aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, oh, alhamdulillah. Anu Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru yo gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun. Ilmu konggonku Iya, iki. atur nuwun. Siap. Pak Heru. Pak Heru karo makasih. Itu Cik. aja isine ojo.
Pak Jokritik. Pak Heru. Pak Jokritik, Jokritik kok Joysin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak JC. Iya, iya. Ngono lho. Kula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat Legok. Amin, amin, amin. Nyuwun pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu engko. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kyai kok kaya ngeten. Nganu nyuwun sampean duet ya. Siap, siap, nggih. Wah, Heru, niki nggih, siap. kulino kula kali iki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Iki jane apane Masun lho jane iki. Maksud iki Kok ketoke karo Masun kok mantut. Kagampu. Aku itu kang gampu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal iki nek ra kegendam Masun ra mungkin iki poso sok maya. tahu biyen kene ditinggal tangan to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya, iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan. Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin. Tatin. Ya, kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetono kuwi lho. Kuampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa. Yo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Senting. CJD sama. Wong sira petuk kok aku senting. Karepe iki penting ora kok. Seneng. Bohogyo. Boh. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Toyo ta. Kayaknya janda baru kena. Siap. Nek wong-wong lho. Wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Iya. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho. Iki kan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku terus balik ning sae Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Taten ini harus Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku undang. Mari ngono, sampean kan taten no demen. Aku sing tak demeni wong wedok sing yo taten iki ngono. Ngono, mang lemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin ki asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu. Itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda ini siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung wudu kok. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen lah. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini ngerti bojomu? pendamping kuwi luar biasa. Bedo. Beda. Kelase bedo Jelasan, kelase. Dik. Jelasan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up to kaya Mas ya. Fitness. Jeno. Fitness. Tok Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Piban Romo.
Omahmu ndi omahmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih, nggih. Oh, dari luar Nggih, pulau. bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Kene uyar-uyur kene. Iki ngedum sembako ki lho. Ya, Men- bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku yo ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arepe riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arepe riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus sampun. Oh, Anu, jebol. Pak, anu kula setunggal nggih, kula setunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omahmu lho kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng wis tak dol neh. Lah iya. Nang omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso ki ya. Heeh. Jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Wah alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lah laro to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Ude. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya, Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet ya? arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyaru. dulu kok tak iso. do apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyainya gerah, tapi masih ada semangat yang tinggi betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat, tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih, pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Terus, Iku iso kaya Simbai. lah Amin, niki, amin. mula dibopong dindit, muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mlutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Eh, Mbak Tatin. So poso saya gudi kok kene. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saiki enggak mangan sego ya, Om ya? Mangan bengi ya kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter. Wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya, Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Mas. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Lurioyo. Kowe iki ya ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho, sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeranu to. Kok iso aku gadene gayor lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya.
Bapak Heru. H aku, E sampean, R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, iki no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha. Ha, Pak. Dalam sisi rangkungane kon jero dalam kopon sisi. Ha. Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngengkel. Aku tak rungokno kon jero jak matati ora mudeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah yo. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyoba kok. Bareng waras kok pegel ngono sisi. Sampai ini cilik digedheke gede dindit. Sama sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Iki lho, kula ki adi. Rumah samu Ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjaripun Pak Siswanto Roh. Harjasmito. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandar. Kondo. Raden Mas Kondo. nah RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wis aja Wes sembrono. saiki apa? Ha itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora he. Ha, Lah wong tuwa kuwi akeh lupute. luput ya bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Bek. kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Loh, Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne Betul. Blok kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyu. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora ha. gitu. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Yo, sabar. Karena di Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R ta? Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Lah. Lek H langsung R terus U. Oh, berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Gampang sesuatu. Ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya Penting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Eh, Yo, ayo. E. anu Erek ndekku ket mau kok disebut kowe. gondrong iki gilting iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok iso R jeneng. Kowe malah Asik karo kacotong. R. Nulari sampean. Kowe sampean nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Wedhus ya nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. Ora R. nyangka ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh ya. U kan? Oh. Muga-muga utuh. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Tenang dulu, tenang. Gandeng iki. Sabar. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben ngumpuk rono. Tenang dulu, tenang. Sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya
gede banget. Sing Untung. gede opo? Untunge. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Oh, Aja nyindir iki. Iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis Sumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Setok kowe nggonmu ngendi to, Dik? Dik, urutanmu iki genah to Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nurut. ngene. Kowe iku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon iku lek. Nah, aku mana turutnya mau Ngene lho. kali ya. Pripun? Su. Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kaya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar ya. Ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ngene lho. bae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Ciri benci matamu. Kok Kok dadak kaya curu. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tiano. Yan. Yan apa? Yan. Ruk, Dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah? Nuthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Patu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Betul, nek sing nanggap tengok-tengok ning mana. Loro nek. Ya cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Eh, Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Toh. Ora nganggo L, San. Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weruh wong susah. Dalo. Ya So. bisa ya pakai aja itu. Toh kisah ketembung Soi Tol. sogok. Soalnya Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe ora aku. Somiko sedekah, Sedekah. gulung makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa kowe? Iya ta? Khulu Oke. ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iya. Donga Heeh, sing langsung kelakon, langsung Ayo. diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora seto aku. Sing tak tekoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Bisa ora? Kabeh Apa? dongae nggawa proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi? Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Sing tak jare duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik.
masa dadak kaya Yogya alus ram ae rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jeb kok iso. Ayo. Ah. Adak-dakan Asik. Jajal kae. Gatil, Mbak, gatil. Gatil-gatil dalange ijen. Kowe gak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngalet. Kowe jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi biyen laire nyidam nyambik. Aku pangar mangkat enek wong bedil nyambik. Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok Ya, ya. ya. Adak-dakan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngecewa apa bener ira wis berpisah. Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Coba Jajal dong. kluthuk lho, kluthuk. Pak Sun. Apa? Wah, Mas Rudi gareng. Oh, Mas Rudi. Oke. Nggih, Mas Rudi mbanun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung Oh, bisa ya, apa alhamdulillah, ya. Jenenge wong bejo. Anyar wae Nggih, jadi. Monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo. Monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Nyapa to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Lungguh kene. Wis rasa Mas ning kono ae. Nggih. Engko yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Ning kono ae. nggih, wis Mas. Kene lho lungguh kene. Le. Wis ning kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah mbok kan gorene wis mbok jaluk separuh. Ora ra nyapol. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus Nduk? Yo. Tatapan Mas. Yo. Akeh kulo tidak apa. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Di Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh, pasti barang-barang nerokne aku lho wijane. Nang araku nek no masuk. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separuh kataku. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe tahun 2010 ya kaya Mas Gareng iki. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh?
Piye ta Dek kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduni tuwa to Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa iki jali? Sing iki sepuh yo lek. Lah awake dhewe iki Kaya ngene kaya maco. wong sing merening kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Ning rumah sakit tadi. Oh tak Coklit kok ngendangi aku. aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetut. Ayo Dini. Dilanjut. Deg-degan deg-degan Hatiku deg-degan. menalikane aku krungu ora ngomong aku ora ngomong apa bener sliramu wis kepisahan tenan iki Mas Gareng so sampean jeng Iki sapa to? Sapa to lali ya nek wis. Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Nek wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sange nangis ini. Sajake pengen apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. Masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Paitun lho. Python meneh. Kok Python Nek iki. dalane cantik-cantik kok ngene Malah Python. aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Yogya sapa to? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale Kita wale ini. wale wale Eh? wale wale. Walik Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu periksakno to. Mripatmu periksakno. Dalan nek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Pripatmu Piye lah awake kae dhewe. kok ngomongane periksakno mripatmu kono dhewe kupinge butuh diperiksakne Oh, aman. Masun ki tengen-tengene wong sak donya ki masun ya. Kuping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang tak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak mergo. Gak wani. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas Udut. Mas Gareng, Mas Gareng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Kok tekan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? sudah itu Pak Heru Pak Heru. menika wes iki the best Kota Blitar iki kok. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kale Mbak Sop Tatin duduk Mbak sing Lisa lokal. oh lokal Lokal. Nggih. oh Gentenan ya saya. Oh, nggih. pancen Anu, pancen Batin ben lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik. Jenengan iki mosok ora Sinten kerasa. anu Sing misuan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih, betek Tapi sik. dintekne sik Nggih, nggih. janda barine. Yang sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah nuwun. Oh iya. Suka. Ake ayo kita ngomong Lagi Semarang Mas, Dang biru, pesane pegang pegang. satu deh Maleme minggu. ayo Dadi jantung atiku. Menyang Solo Mas,
Sampun menika janda baru rom. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anu lho, Mbak Tatin. Pripun, Mo? aja mulai lho. Boten. Wah, lha ini Mbak Tatin Mulai ini. esuk mulai. Lajeng napa? Kuwi mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesule sesulih saking Banyu ing Dukuh samangke itu. kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. teng putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu karno mene. Omong Jare ana jare omong ana ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, ngriki Mas Heru. Nah, Nggih. nggih, nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini hajate gansaran ulang tahun ingkang wayah, Mas. panjenengan Mas doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dongani awake dhewe ra mandi apa dongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa kekuatan bapak kawas diri aku mandu. Diri aku diri kata Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kok ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitir aku marani bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyun pangapura. Nggih. Ngono terus bar iki digiyarne Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso to. Niki mondok suwi kok ora iso Aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon. Kula iki mondok lho, aja sini-sini kula. Enak aku pengen roh kowe. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Niki. Amin. Elden. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti bejo. Penak. Nggih, nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, Bener. amin. Nggih, terus. Lek nek lupute putu kula nuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah siji. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Enggak kula senek serudi. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doa kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, Di Palu saya. kok betul lorong apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Tiba-tiba Turi. tinggal. Ini sampean. Jenenganku jadi turi kok. Sing ngurung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sud. Ya dongani. Dadi Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani nek kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Barene Oh, layakno disangoni kon donga to tiba ya. Kaya roh ya. Lutuk. sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru. Pak Heru Erden. namipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen nggih. Elden. Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katamana donga lujeng dhateng sederek kula sepuh anen sedaya.
Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kedat sekawan gangsal kang won tengah. Pun dilujengi panipun sing Elden sageta Lestari Widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun. Menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan tambana tungak lujeng saking sederek kula sepuhanem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Adiari-ari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta Lestari Widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan tungak lujeng saking sederek kula sepuhanem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa. Dadi Pak Budi komplit kajatan. Komplit kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Sing jelas Bu. Biyen anu si sampean Paling tak kampleng iki. zaman untumu gelem ke jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam, putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung riwet pagebluk lambur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur, terus lali. Budi ya iki. Ya Elden ratu ning umur. Budi. Sik ta iki kadung series lho, Bud. Tak rungan tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius iki katon umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki. Ana sindung riwet pagebluk lambur, ya Elden ratu ning umur. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Amin. Terima kasih ya Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi ndek ngenane nyalon juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 iki kok. Nggih. Anu ya Bapak Heru. Terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih Pak Heru. Jenengan jan Iki istilah dipangan ya. Pun. Sampun lho mo. Monggo. Tembange kene Pak. Kundutane Pak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi iki sindi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki. Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kene ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ya rumah. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku nggih lemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Pak Iya, Susi. iya, iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ambek nggih Mas Jun. Tembangnya apa? Iku sirko tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Cumacaku, lho kuwi penting anggenmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu iki pripun? Nanda karo Hani. Ini kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Sakanya-kanya kode karo cahayu sing aku lambar lamparmu pancen super raseku anti lalar yen ra patok satina sesane cintaku sakanya-kanya kode mari durung demok aja
gogrok dipangan uler. Potong-potong pade. Uler kekek lakune krokat-kroket. Sama-sama mali jebol ngambek Wis to, pokok ora kok ngene. Diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalam kowe diutangi dhuwit nek. dibisik melih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, anu, Ngono lho. Hani, pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluduk. Diamput, diakreng aku. Kuwi gablek. Sampean ra paham. Lah Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas Pak Mas. Heru utang duit aku dengan nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to. Wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten bertanya. Ayo coba. Saman mikmu coba. Pak Heru iki bisik aku nun sewu izin ya. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Saman poso to? Poso, Pak. Barokah. Ngono. Alah malah kaya kuntul alun-alun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya Mlakune ngono kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer ra. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal. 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 Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis badi si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer ra. Kacer. Jajal jok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to? Iki cara manukno wis beda nek iki. Apa Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, Ora ora nyawang. nyantengen. tapi lek obo macet menenge ramu. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mangkurep tok ngono kuwi. Cara manuk. ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. Elisa iki cara manuk beda neh. Apa Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sini iki, anu. Nanda. Kula. Lho, budi pun suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh seto, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngempil sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh ki penting sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, ini wis. Langsung dadekke. Ya. Woi, Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Walah, kaya Daryanto lho ngono kuwi. Daryanto sapa ngawur ya Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Katingalen tindak wae lan numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kleresan Mas alias kebetulan. Belanjane kata rada kabatan. Yen murah Mas igar-igar
tindak putih Mbak Ayu pate tindak putih ngaren tindak bairan taksi dewean apa ora ngerti tindakan kula purun ngandani Niki blonjo napa nanda badhe pindah sampeyan ampun awan-awan lunga blonjo ning pasar rejo prawan rondo kanggeku sing penting lega Semarang mas kemukelang anti-anti susu melau nadyan rondo dijamin Rono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetap awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang anugrahaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyebut Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumparing nusa basa lan aku. Alhamdulillah. Amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku Nalikane aku ninggal aku. Ya, apa siramu asa aku kudu sampai karo sapa. Nasuwun noleni Ya, satu lagi Mr. Mentem dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mr. Mendem. Mr. Mendem. Ngepas ki hawa. Arah ini ya. Master Mendem. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Wuduk. Oke. Ya.
kakek penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja muna-muni tuturi kaya buyai. Kita wae yen mentem wis losor iki. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Ya anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe. Jamane pun jaman tuwa. Jenengan wis saya tuwa. Arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail kotul maut. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pun nukokne aku? Lho. Wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe. Ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok dira. Astagfirullahaladzim. Boleh piye wae? Astagfirullah. Urun 50 Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan. Para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandulo sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine tak katok. Eleh lambemu. Kok iso. Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh ya itu wae. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Bek dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, turung ngono. Terus kowe arek sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa ki? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki.
Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak dudu-dudu. Nek niki lak klinik asli. Yen tinggal ndamel sokok pantes to? Ndamel sarung ya pantes. Pantes nek Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terus nih. Tak tuturi ngene lho. Jogen tuh karo mendak kok sikile. Ayo jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terus nih ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih baik. Aku golek ngombe ya ditonton dulu. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku ngomong iki ate percaya. Apa kuwi, Bos? Bahasane iki pakasahat. Wong lek kuwasa ya. Nggih, Mas. Bebas. Pemimpin iki bebas. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih, nggih. Sakwise Pak Sis. Leres nyekel papat nganti bubrak. Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih, iki mangane urung dhewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Iki kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Enggak maksudnya. Sing nembang. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan iki kadang-kadang wong iki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan iki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar iki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Ora ngerti to. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak citani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh, hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep api-api kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Pripun? Nggih. Kowe bregeteng. Bregeteng sing bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya langsung intro nduk. Terus dulu tak tolong. Mbak Elisa ya ngene. Wis, Per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendang pripun? Tur tak delan-delan tak terus delan-delan tak meneng sing itu ben kene. Jurusan tari itu. Iya, roh SMKI to mbiyen. Lah, STKW kok iso tari joget Prantaya putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Ayo. Wadeg. Lingkungan kula lho. Darani Nirok Neko. Kongkon manut aku gak kongkon. Kocok blindrong Mas ngene to. Sin to. Aku lek kok pacake Gatot Kaca ngono. Biyen sik gedhi Gatot Kaca lek cilik-cilik iki Gatot Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Ngerti lho, Mbak. Klaten Jawa Timur iki. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Oke, sewengi pose lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang nopo? Poso medhi wayangan lho. Nggih. Satu lagu. Sak karepku iki. Iya, Mas. Pak harus mulai to. Pak harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampe ndesak ngenteni sing nanggap. Mas Rudi iki wayangan dhewe. Saman ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Ayo, karo Rudi bocah sing tak tresnani. Lah, enek wonge ngono, biyen bisa langsung. Tahu tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe.
Ya. Yo, Han. Tutuk ditak-tutak, delan-delan tutak, terus ditak-tutak, ketak-tutak. Kendangane penak men to, Bet? Sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi ya. Awas, siap. Piye? Bajingane. Iya bajingane. Kowe lagu. Bajing loncat. Tenan aduh. Abdi lapan narosan.
bajing loncat. Bajing loncat. Iya. Bajing loncat. Bajuke goro-goro. Boten. Boten saged kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi. Kok goro-goro. Kadung Satu seneng lagu kok. lagi. Kok ajenge bacut nih. Satu lagu lagi.